Assalamualaikum, kembali lagi di channel Mak Ros Family. Apa? Heeh. Mak apa mak sambel e? Golek kelas aku. Kerasa. Sobat dalam hatiku. Sobat iki biasane akeh. Akan Memberikan mahmu, Dok. Apa enak? Wis ora enak di nganu kabeh. Sambal. Ora nyuwawang rene lho, Bu. Yo, dicekeri pitik kaya ngene to, Bek. Kok tinggal nyanti. Duduk no. Kaya gentenan. Tinggal duduk. Sopo Pak D? Rambutan. Rambutane lebih ora. Bek. Cek keramas tok to, Bu, radus to. Kayak ketok kae. Apa jare ra oleh to, Bu, ning keramas tok ni? Kayak ora ditrateni ditunggu pra ya ora. Wah, ora nandur, tenan. Ceco cilik akeh. Terus mbek rong prana. Lah kate sok Pak Kadi sing jaga, Bek. Gentenan lho kuwi. Tak genteni tak kon balik turu ra gelem kok. Balik turu tak genteni aku. Gek jingklonge akeh. Iki ora karuan. Ikak wis matun kemarin. Soale maton iki. Kaya enak ya, Dok. Heeh. Maton ni nyapa? Disupet nang sawah. Wah. Sopo? Kayu. Lambine sapa wi? Wana. Wah. Kayu wah kasihan. Ora digowo. Gek sik apik-apik lho, Bu. Anake gede. Wis. Wis iso omong, Bek. Lah iya iso dibarai juga ya iso Kapan nang bener? di ini. Kak, ning HP ne. HP-ne sapa? Alah. Iki dulu mah tas diluku apa dipacul to? Dipacul. Sopo sing macul iki? Ya siren. Wah, Dhewe? Heeh. mosok oleh sakmono akeh. Kok ora kesel to? Titik cilik ora enak sing ngurusi ya. Hah? Bayeke cek cilik ora kopen. Sing di Anak oh, heeh. Saiki balen lawang. obah ngantek ora kuat. Lah mek duweni banyu putih kae terus aku ngomongin awang. Wang, anake buta ora ndek susu mek duweni banyu putih lho mosok to mak. Terus kae diparani ditukokne susu sak dus kae. Lah iya. Coba titik-titik. Saiki lek cek akeh nang kono yo an. Engko Ah, cek akeh nang lemari kae. Wis gedar luarsa. Kausine ya wis umure lho wis. Sune yo sik wakeh kok. Heh? Sun. Heeh, sune cek akeh. Wangi ya, Bu. Bu nggih sampo berarti, Bu. Selamat ae sampo piye. jenengan sakmene riyen kae Heeh. ndeken kan. Ini kadung rene wong do kramas. Kapan Saiki tak saiki wong jadi jenang omah. Jangan omah do kramas tolong. nek kajian malah ngantek. Senggarenan Kae yo pitikmu ya. eh
Bayi kalung. Đây rồi mẹ ăn rồi. Selamatan ini katanya. Besok. Selamatan berat 100.000 sampean. Wah. Besar deh. Seberang kebul piye? Kena banyune Cece aku. Apa? Kena banyu. Nang kebul. Rambutku bodoh. Wong lek reget, Bu. Ngilaki apa? Ngilaki apa? Bolote, Bu, jare, Bu. Dalam. Apa dalam? Ireng iki. Wes suwi. Kayak renang kae. Hah? Kalau kok ngayah musik oh. Iya, wes suwi. Wes, Bu. Kak, Hmm? nanti kan arep. Arek ngomongi aja kon kok bensin. Teko kene motor entek bensine. Bahu kadang ngantuk wis turu bareng. Nek kerjaan apa? Udah ada kerjaan kayak Awakmu wis sepuh-sepuh ae wis ndorong sing penting enek sing tinggi sik pangan. ndak Wong tuwek arek kerja apa lho. dia kerja apa Sampeyan kan biyen yo urung tau mancing. piye Apa wis tau mancing awakmu? urung Wah iya. Urung tau mancing. Kerja mae dhewe. aku so wiradanya mitkai chen Lah sing tamping-tamping mopo? soalnya pailan lek bener gak ditepok ditamping tok Mumet aku pendak manti mon mumet. cekut-cekut nah Hah? cekut-cekut Heeh, kan masak-masak menawang, anak lalapan timun. terus kowe mangan ya Heeh, nawang mangan ya mumet, aku ya mumet. Aku lek timun mesti yo, Bek. oh selamatan apa nih Ora slametan. Ora anake barang. Karo anake. Dengaren. Ya ini goleknya ora golek engko bengi ae. Lha iki lho lan godhong nangka wis lekas jeprik-jeprik lho. Ha. Apa? Intan? Ora kuwi lho omonge Intan. Endi cae? Oh alah. Mambengi arep tuku kolak mar tak terene bik kira. Lah aku tapi rawani bapakmu rene aku ngono. ya dile tuku Entak. eh Nang entak.
Tapi arene ra wani ra sida tuku dadine. Itu pabon. Iya, yang Titike padha nutuli wit gedang banyak ini. ya nek capek. Ora babane kok loro. Babane Urut nadi. nganti saimahmu. Sore ora enek pitik ya. Ayo, Pak. Sapa? Banyak. Kucingmu dipakan di. Makan ya. Nanti lo tanahmu tuku pakan kucing. Oh, promosi.